Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ceritanya mbok aku ki nyoto, Bos. Nyoto babat. Mau ke ya Pak Pirene dikeki duit kok nyotokno, Bos. Pasti fotonya. Angkane besok ki tak rungokno enek. Bengi yo kan. Lho, Bos, fotone, Bos. Iya. Asoe sotone. Iki tuku saithik lho, alhamdulillah. Nyoto, Bos, nyoto. Ibu aku nyoto, Bos. Nyoto. Enak iki. Cek bodoh yus. Iya ya iki berambange, Bos. Iki sambel, Bos, mantap, Bos. Berarti cacake melu wape mujik barang ya to e? Mujik. Nyoto, Bos. Nyoto, Bos. Aku dijak iki kan harus karo. Besok lu kok melu kok wedhus wis apa ngeritno? Ya, wis. Aku karo roh aku melu dijak melu wegah kok. Kene ndopen-open e. Nek kono ya mulai kok ya sore pongko bengi. Nabrak ning Lah makane kuwi. Mantap, Soy. Oh ya Rika ya melu to. Melo sak dilantung iki. Melu wonge Dilantung iki goleki baksa. Peri ya melu kok. Ayo. Anu iki golek. Lah apa, Bos? Golek baksa. Oh kuwi. Oh, lambaran, Bos. Kok anu wong dane iki ndi ngono to. Wong kan Wis mateng. Wis ben ngono ben adem sih. Cilikno ya apa. Wis. Dipateni dijunjung apa ya? Fotone. Apa? Dijunjung apa ya? Kok kuwi junjung kak bangun. Kene nyekel HP. wis nalaino apa. Kene mau pan apa ini lho? Ya kapan tangan lomo, tangan tok. Kayak kecane lho. Kecane ngene kok. Kecane ngene tok. Ngene. Tangannya ditutup kene, kene lho. Kok HP ngene. Ngene. Ya wis ngono. Kemana kecil? Tenang ya. Nah, iki, Bos. Soto sudah matang, tinggal goreng. Goreng apa, Boy? Brambangnya. Goreng brambang bawang, Bos. Sing iki nggo buat mandi ibuku, Bos. Siap ready, soto sudah matang. Pak Pir siap diantarkan nanti. Wis mantap, Bos. Soto ini wis ready matang, nasi sudah matang. Ya alhamdulillah Mbak kuwi. Wis sonyoto Pak Pir ya engko ya mangane kene nggih nyambel anu brambang bawang brek. Alhamdulillah, Bos. Semoga sehat ibuku. Mantap, Bos. Diawan enggak? Iya. Arep lu pakai iki waktu apa-apa kok. Wis ready. Mantap, Bos, Bos. Ini kilo, Bos, pengen nyoto iki nyoto babat, Bos. Iki soto babat ya, Mbak? Soto babat. Soto Lamongan. Oh, soto Lamongan babat dhewe, Bos. Baru. Saweger iki. Engko bang goreng kuwi engko wis wae.
Bunga paper bunga ndang rene. Paper engko rene bu. Teri. Teri apa ben mangane kene? Lah. Teri yang kena kurang gula sarapan sesuk. Oh, ngono oke, siap. Mbak Yul kene nang omah orangnya. Di Surabaya. Pokoknya enak ya langsung Pak Per karo Mbak Yul KI, nah tapi Mbak Yul nih Surabaya bos, mudik nih Surabaya, badan karo ibu Enopi, Pak Per dewi, Pak Per ini guys, Pak Per jaluk konggek nopo, tiba aku lah siap langsung. Ini lo sudah nyatu. Tenan Pak Per kok masakno soto babat iki lho. Mbak aku langsung siap. Aliyane wong yo gak sanggup mbak ya. Lah wong renang apa-apa. Mbak aku apa enake gak kae apa kan wis jenenge tangga dulur kuwi. Ben anu mbak aku tak patan. Satu semakan. Aku kemana nang karo pengaku lo foto mana. Tapi kita rame to. Babat iki tinggal saithik wi tok. Wis Aku nang karo pengaku lo foto ya to ben iso dienggo wong akeh ya to. Trenake saithik mbok ya. Saithik cukup Pak Per ngos dienggo sarapan karo mangan go bengi. Terus dungakno Pak Per sehat selalu sak keluargane. Apa lagi? Apa? Kopi, Pak? Es teh? Juga sih karo sambil nggae kopi, Bos. Iya? Gitu to. Grem Gang. Itu kok kelotakan ya. Ora ana kok. Ini warung cocok. Mantap, Bos. Wis ready, Bos. Wis ready, Bos. Tinggal dilut. Engko wis ndang nyampleng. Pateni. Oh, goreng miri, Bos. Tenang wis ready, Bos, ready. Miri, Bos, digoreng, Bos. Miri ini digoreng ben mateng. Siap brambange miri tinggal ngulek sambel. Tenang ae ready, Bos. Yuh mantep coy. Mantep coy. Lha apa? Piye? Tanggalane kobong, wis renek tanggalan. Sing penting iki kopimu udah mateng. Tanggalan yo dienggo cacah mbok ning ndi ilang kabeh kok. Iki tanggalan opo iki? Gak genah tanggalan iki. Sing penting iki ready, Bos. Kok lho. Penggiahanku. Piye, Mbak? Lah hidup banyu karo kalau Ya, tenang ae. Tadi kas sedang lumop banyune, Bos. Ready, Bos. Nyoto babat, Bos, wong tuaku. Kayak kono engko tak uleke. Tenang sing ulek ki nyong. Wayah, Bos. Uyahe sak pira tak uleke. Wis. Wis di lombok wis didang, Bos.
Mantap ready. Wes bos, vlog sore hari ini bos. Ini ceritanya Bu Apit mau kene-kene sapa? Apit sekarang mau dapat Bapak Apit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku.